ora ngerti maksudnya. Tapi lek ngucapne bener. Wis eneng nilaine. Wis diwales bagus karo Gusti Allah. Nanging padha-padha maca surat Ikhlas. Pengertiane beda-beda. Iki nilainya ya beda-beda. Ibarat duit padha sak lembare. Maca sepisan. Saiki ewon ki 2000-an. Ki 5000-an. Iki malah atusan. Nah. Cara gadah iki mek menir. Ora ngerti apa-apa. Ning ana isine. Menir lah kok dijenang so marke. Loh. Iya tenan. Mending kata. Iki lah ora kebet mas tunggal isine separo-separo abang iki sing bab kuwi malah gabahe bentar saking ruwete iso bentar nilainya kan ora padha nilainya ora padha. Mulane dilarang maca Quran karo artine ra ning apa-apane. Lho. Kuwi bertentangan karo Kanjeng Nabi kok. Bahaya. Masalah ae iki. Bapakne ora ngerti ya digajar. Sing ngerti ya digajar padha digajar. Tembung bener. Nek ora dite gajaran. Enggak padha. Ora padha. Iki. Sampeyan maca surat Ikhlas ping 1000 ki sepisan padha nilaine. Nah. Ijine padha. Ku ping 1000. Ki wis sepisan. Emang mimiren 1000 dhewe pisan. Sing iki jaring ngono, ndi sing ikhlas. Ora mes sunate kata. Kabeh. Pokoke ayat Quran. Nggih. La ilaha illallah. Zikir la ilaha illallah ya semono uga. Sepiro kemampuanmu lan nguwase Gusti Allah. Ucape padha. Ora beda. Wong nang gula nguwasne kae gunung wis bener. Nggih. Padang. Angger wong ngarani gunung. Nggih. Sing adoh yo ngarani gunung, Sing cedhek ya ono. sing cedhek yo ngarani gunung, Nggih. sing manggon nang kono yo manggon nang gunung. Padha. Nek sing adoh padha pita ngarani eneng apane kan yo ndaro. Nggih. Wit-wite apa ndaro. Nah, Alah cedhek. Nggih. Cedhek mati wah. bedane ora kono. Oh, isine wit. Dadi Gusti Allah diadani maha welas
mawase karo kawulane kuwi 1000 macem cara amrih kawulane kuwi ora kepleset nang rokok ngono. Kaya ngono lha usaha. Antarane dawuh Kanjeng Nabi utlubul ilma minal mati lalat. Senajan wis iso. Senajan wis ngalim. Jek keperintahan tolak beli. Gak tidak, gak, wis tak ngaji ya. Oke. Lawong gampangane. Nah. Ngamal kanggo ning akhirat Nggih. kaya wong iseni wetenge dhewe. Nggih. Lah ora nyamu-nyamu dhewe, Enggak warak. Ora warak. ora iso. Wareng sampean watularna lho. Iya. Iso apa ora? Mboten nake. Lah iya. Ya iki tenan, wis dijawab ngene lho. Ning ngeten to. Mboten diceritakne ngoten niku. Mergane. Maksudnya mboten diduduhne sing saktenane ngoten niku ngoten lho. Panggah ketut ngoten panggah ngoten lho. Panggah ketut ngoten lho, panggah. Kayak ngono iki. Pamane ngene. Aku arep nyelameti bapakku. Ya, Nggih. tak undangne kiai-kiai. Nggih. Tak kon macane tahlil. Wes. Payai-payai maca tahlil. Nganti lan donga pirang-pirang teko. Nganti. Iki oleh ganjaran ya oleh ngucapne dhewe kuwi. Iki oleh ganjaran ya oleh ngucapne dhewe. Ya oleh ganjaran ya oleh ngucapne dhewe. Ya oleh ganjaran ya oleh ngucapne dhewe. Lah sing dikirim iki ora kok Ngelongi. kaya ngirim wong nang bulan. Salawana wingko. Wong dongane iki piye ta? Nyuwun nang Gusti Allah. Supaya Gusti Allah muga-muga nulungi iki kan ngono. Nggih. Ngono kala. Ora coba kirim ngono. Ning niki pemanggih tiang-tiang ngeten, pemanggih wong kathah ngeten lho. Tiang kan kuatah. Ya lho. Jamaah. Cara wong 100 apa pira ngoten lha niki karepe ngeten. Siji-sijine niki ganjarane dikelompokne dadi siji diwene bruk sing dikirimne sing di omah ngoten lho. Rumangsane ngoten. Lah sampean betul ora karo sing sampean ngei iki. Ngoten. Lho piye lah mau ngelongne? Lho. Dene wong yo bene ngono. Tapi ngoten niku lho. Jaran. Sampeyan bareng ditekoni, sampeyan petuk piye karo sing
Dikai mboten malah guyu. Kok nguwahi. Pethoke ora nguwahi. Ya. Duwe ora kowe ya. Sing petho lek karo Gusti Allah pancen petho. Ora matur wae petho. Luwih cecek tinimbang bulu iki jare. Gandang terus. Niki yo. Lali Allah somat mang lho. Hah? Jadi wae yo mbo yo piane ngono. Wis piane. Dados ngeten nek cara nganggepne malih lek anu iki sami kalih disayakne ngoten lho. Wong-wong niki kon sayan ngoten lho. Lah mengke niki kan cara asile iki dikelompokne di bruk. Ha ngoten diwene sing dituju aku ngoten. Lah iya. Bareng ditekoni sampean petuk apa ora mboten. Iya. Lah bujane ta kuwi. Lah kok nguwahi. Piye to bujane. Petuk ora mesti aweh lho. Tapi lah aweh kan mesti petuk. Lho jam ora ya. Lah sampean petuk karo Gusti Allah yo nyuwun Gusti Allah kuwi. Lah iki tekemane Gusti Allah ya nyuwun Gusti Allah muga-muga Gusti Allah kersa iki. Kan ngono. Rasione kan ngono. Niku leres ngeten lho. Niki apa kira-kira ngeten nggih? Cara ora dimodel ngono ki terus ora gelem ngoten lho. Rugi. Nah, enggak sumbut maksudnya ngoten lho. Pancen gemene wong bojo iki lek diapusi. Bab agama. Lek diomongne sak tenane Ora. malah gedhe. Kok gedhe ngono. Diapusi mando. Kayak ngoten niku tiyang kuwatah ngoten niku. Jangan. Sampeyan aja iso ngucap la haula wala quwata illa billah lek iso ngelungne dhewe nang wong sing zaman kirim. Orang anggene Gusti Allah. Zaman langsung ngono. Ngono kok ya. Wayahe. Maksudnya Pak, kira-kira Tekoni guyu. napa? Oh wow, miskin. Anane aku nyuwun makur dikongkon nyuwun. Nggih. Ora ampe diparingi. Soale apa? Lek paring widak karo anake jare. Nanti kon mintung ora iso lho tak. Wis dolan jalo gendeng. Lho, ya Pak. Nggih. Apa sing kurang kok piye to lek maringi? Wah, pun kathah. Paling sehat. Ya karo anake. Kok nyuwun ya nyuwun. Sewu berarti sholat niku mau mboten doamu dan napa-napa nggih.
Jaluk. Lek ngomongi madhep apa ndene ono madhep ning awakmu ngono lho maksude Mang. Lah jangan. Oh. Iki ngaji nek koyo iki lek ditokne nek jaba priayi gitu. Ha. Rusak. Ya. Dalam ngerti ya, ngerti ya. Nek manungsa kumpul. Bocah kanak-kanak, bocah remaja, wong dewasa, Wong tua. wong tuwa. Lumpuk dadi siji. Kira-kira kesenengane beda-beda apa padha? Beda-beda. Beda. Piye Pak? Beda-beda. Eneng sing duwe kesenengan kabeh iki melu seneng ngono. Mboten. Enten Pak? Mboten. Boten. Iya ta. Sing dadi kesenengane kabeh demen ta rong? Terus demen dadi Iya. kesenengan. Nggih. Mulane bocah enom kok dituturi wong tuwa kuno kuwi Pak. Jawabe mek kuno ngono to. Iya lah. Nggih. Iya ya. Kali domblene. Oh iya. Matur nuwun rawuh muga-muga. Eta label bisa kasih patangan tarekat ya akhirat. Amin. Kawan. Ya. Kowe mulai sik ya. Ya kowe no. Engko sik ae. Napa? Napa ora bisa. Ora. Iki wis kate rene ya. Nggih. Mara griya kula terus aja. Pokok ajenge melok ngono mara mriko ngoten. Marani kula. Lha iki Pak Yai iki. Nggih, sing gadah langgar Plasa Rejo niku, Kidul Margi niku. Ngalmune piye bisa jane? Nggih niki sing penting yen melok ngoten, mangayu bagya ngoten. Niki. Tegese karo ngaji iki po gathok apa ora? Demen. Nyatane amen mara mawon ngoten lho. Pokoke yo jagongan demen ngoten namung ngoten. Oh, karo jagongan ta? Nggih sering mara ngoten. Malah sok anu nawa